guys, ketemu lagi dengan Brother Yuda. Jadi siang-siang ini setelah kemarin upload yang tentang makanan, ini cocoknya siang hari ini ngeliput tentang minuman ya. Jadi ini minuman udah legend banget ya, ini udah lama banget, ini udah sekitar 15 tahunan. Jadi nanti kita mau ngeliput minuman ini tuh ada apa aja ya di dalam, mulai dari esnya itu, terus ada gorengan, terus ada apa lagi yang di dalam, nanti kita tanya-tanya lebih lanjut lagi. Oke, next. Jagung, pisang goreng, siapa ini? Bakwan ya? Menduan ya? Thank you.
hasilnya gimana nanti komentarnya ya. Mas, takon-takon ki Mas nggih. Dengan Mas sapa, Mas? Mas Arif. Arif, wah, ganteng cah wonge cah. Dengan satu lagi Mas siapa? Mas Rafi. Mas Rafi, oh Rafi Ahmad iki, tanah darah. Kenal iki. Ki ngundangi Mas sapa enake apa bro ae ora apa-apa ya sembarang ya. Ya wis bro iki. Bro iki. Dadi awan-awan iki ketemu Mas bro awan-awan ngombe es gempol ya Mas ya. Es gempol tak takoni komentare piye kira-kira iki. Iki wis entek kabeh iki jene isine mung iki apa Mas kira-kira pecel ya? Pecel. Pecel entek. Aduh ra iso njajal iki terus apa neh iki Mas iki mau kira-kira. Goreng heci ya, heci iki bakwan kita ya. Bakwan iki engko di lebokke frame kabeh iki tak takoni Mas kira-kira es gempol rasane piye Mas iki Mas? Iki panas-panas seger Mas. Panas-panas seger, Bro. Iki jari Mas iki rasane awan-awan panas atau seger. Nek aku gorengane Mas piye Mas? Mantap Mas pokoke. Mantap ya. Cocok. Mampir kene rugi Mas ya, langganan suwi ya Mas ya. Oh, Mas Bapak Ibu pula. Oh, ket Bapak Ibu berarti ket jaman nganu Presiden SBY mungkin apa sak durunge ya. Itu wis suwi banget iki. Ketara soalnya ket Bapak Ibu ngate iki. Wah, iki deloki guys. Iki coba Mas diaduk sithik Mas ben ngerti es gempol kuwi isine apa Mas? Coba Mas. Coba ke Mas. Oh, es gempol kuwi isine ngono ah. Campur santen sirup Mas ya. Seger pokoke. Seger pokoke. Wes top. Dadi komentar pengunjung iki pokoke bintang 1 antek 5 piro Mas? 5,5 Mas. 5,5 lho dipunjuli setengah antek. Berarti saking suwene manggone kene iki. Iki jane rame mau iki kene kebak iki. Kene-kene iki kebak, kene kebak ngantek gak iso linggih kok ning stadion Jawa Kusuma ya kok delok bal iki. Iki lagi iso ngrekam. Dadi iki jare Mas iki rasane mantep, bintange 5,5 nganti 7,5. Akhir gak bintang 7 Mas ya, mumet ya bintang 7 ya. Dadi ngono ya guys. Dadi iki tekon Mas Bro, Mas apa Mas? Arif. Mas Arif dan Mas Rafi Ahmad. Mas Arif dan Mas Rafi komentare. Makasih Mas ya. Boso Jawa ya, Pak ya. Boso Jawa sing wis kulino. Iki bapake iki lagi nyantai-nyantai iki ana papat iki. Arek sing dhisik sing kepentakon sing dhisik iki, bapake sing dhisik iki. Iki lho, Pak. Eh sing iki sik. Kira-kira sampean iki wis jajal es gempol iki suwe, Pak? Ya wis suwe. Suwe banget ya, Pak ya? Suwe. Suwe banget. Langganan. Langganan, Pak. Rasane piye, Pak? Rasane, Pak? Rasane yo. Seger mantep. Wah, iki. Nek kanggo bapak iki, Pak, kira-kira kepiye, Pak? Sami mawon. Sami dino langganan teng mriki ya. Dadi nek seandene es gempol iki tutup rasane piye, Pak? Wah. Delo, Pak ya. Susah, Pak ya. Aduh, wis dadi iki ae bapake sampe kepikiran terus nek tutup koyo mendem kangen lagu iku. Lagi lemes ki bar ngombe es gempol rasane piye Pak? Durung rek Pak, durung. Durung. Pantes lemes iki coba. Iki malah seger iki, seger ya. Es gempol ki saka tepung beras ya Pak ya? Tepung jagung napa? Oh jagung. Oh jagung jarine. Iki dudek. Kangeni ya Pak? Karo oh kangeni, ngangeni jarine iki. Iki dudek bapake sik ya. Bapak iki berjumbe iki seger iki rasane iki. Kok bar iki dikomen bapake jare. Wah, ngombene menikmati tenan kok, Bro. Wah, jempol lo langsung. Ya Pak, rasane bar ngombe langsung ceng ora, Pak? Waduh, langsung ceng lho koyo kuat ae langsung ceng ya. Bapak iki jenenge iki piye Pak rasane Pak? Gempole piye Pak? Enak Mas. Rodok lengket-lengket apa kok? Lengket. Itu lengket kok kurang aku rasane. Duh, iki jane es gempol apa lem ora? Nah, ya kita liput bapake sing siji iki. Mas, kok Mas, Bapak sopo Pak? Sini Pak. Rojak. Ojak. Rojak. Rojak. Niki Bapak sinten? Yasir Maulana. Yasir Maulana. Iki bapake sing gaul dhewe kok Mas Pak Anton. Bulan. Anton. Anton Cahyadi apa Anton sopo Pak? Anton. Anton aja. Anton aja. Anton aja. Nek iki bapake sinten iki? Mama. Mama. Jadi gitu ya ini. Setelah tadi Mas ini sama bapaknya ini. Pecel entek guys,
iki pecele sing ning kene iki regane 2,5 iki garek plastik tok ya. Nek teko iki gasi buka iki sak jam rong jam tak iki. Dadi iki pecele 2,5 sing iki gorengane entek 1,000-an. Iki tapine iki garek 2,000-an. Iki mangan nek entek kabeh mangan lombok iki ben kok jangkrik. Iki gorengane 1,000-an. Iki delok gas tutup iki soalnya. Ngono sih ya guys, tak lanjut sih. Tanya-tanya sama yang penjualnya itu sudah berapa tahun sama harga juga sudah menekuni bisnis ini, tiap hari buka apa aja jam berapa gitu ya. Mas, takon-takon mas ya, iki mas ya, iki kira-kira es gempol iki wis mlaku pirang tahun mas bisnisnya mas? Iki gempol nemen ya, gasalah tahunan. Gang 11 15 tahun. Nek kanggo ning kene iki onoke opo wae Mas, selain es gempol opo ya? Es Dawet. Dawet, es Dawet ono. Terus es opo Mas? Es gempol. Wedang coro iki opo Mas kira-kira Mas? Wedang coro niku nggih, wedang cemuwe kados. Oh, cemuwe. Oh, wedang koyo ndi ono Mas ning kene Mas? Iki ning kene Waturaya enten. Oh, Waturaya dadi nek jam semene gak stok ya iki. Dadine sing anane es dawet karo es gempol. Dadi iki mase wis jalake bisnise 15 tahun. Iki mase dhewe apa nggone bapake sebelum ya? Aduh, bapake. Dadi bapake sudah enggak ada ya Mas ya itu. Dadi meneruskan bisnis dari bapake dengan mase sendiri. Ini mase namanya Mas siapa Mas? Mas Irul sudah 15 tahun buka bisnis es gempol. Nek kanggo regone Mas es gempol es Dawet pironan Mas? Standar ta Mas ya, 3.000-an. 3.000-an. Oh, dadi murah meriah, harga terjangkau, rasane wis tetep 15 tahun iku enak lah. Mantep gulone nggih dhewe Mas ya? Nggih, ndamel ya. Gulone nggih dhewe. Coba Mas deloki gulone Mas. Iki sirup. Iku sirup gempol Mas. Sirup gempol. Iki sirup Dawet. Iki sirup Dawet. Sing gempole Mas. Gempole niki. Gempol. Nggih. Ana Dawete Mas. Dawete telas. Telas Mas. Dadi kelarisen niki Dawete telas gara es gempol. Iki mau regane 3.000 terus Mas Irul dhewe iki wis buka 15 tahun. Iki tiap hari buka Mas. Nggih. Senin sampai Minggu ya Mas ya. Jumat. Oh, Senin sampai Jumat. Jumatnya tutup Mas? Iya, Jumatnya tutup. Oh, Senin sampai Minggu Jumatnya tutup. Jadi lanjut dino seterusnya itu tetap buka ya, kecuali hari Jumat Mas ya? Iya, terus. Oh, berarti Senin sampai Minggu Jumat tutup. Mas, makasih ya Mas ya. Makasih sama Masnya ini tadi udah ngomong ya. Jadi wes mesti gak diraguan lagi rasane. Wes mesti buka terus kecuali hari Jumat. Jamnya jam piro ngantek jam piro Mas? Ini jam 9. Jam 9, jam 9 ngantek jam piro Mas? Ngantek jam setunggal, jam kaleng. Oh, jam 1, jam 2. Wah, cepet ludes iki. Biasanya tau ngantek pirang jam ludes Mas? Sak jam, rong jam tau ya? Tau ya Mas? Iya, nanti. Oh, pernah rong jam, sak dunia rong jam, sak jam iki wis tau ludes iki. Iki wis sepi iki, iki wis entek-entekan iki. Bayangke iki malah tekone keri-keri iki. Jadi Mas Irul tadi udah ngasih tahu ya, mulai harganya tiap hari sampai harganya cuma sama esnya itu ada berapa item. Wedang coro itu cemoeh. Jadi wedangnya ini jahe Mas ya, jahe santen ono ketokane kelopo cilik ono Mas ya. Oh, wedang coro itu. Jadi segitu dulu ya guys, nanti lanjut lagi ke minum. Ini nggak bisa ngeliput lama-lama soalnya posisinya nggak bisa naruh handphone ya. Jadi terima kasih sama Mas Irul, makasih Mas ya. Oke, jadi ini Mas Irul, ini head usaha bisnis es gempol 15 tahun. Ini bagi yang nggak tahu jalannya itu yang sana itu arah Juwana. Sana itu Juwana, terus masuk ke jalurnya sana itu, jalur sana itu Tayu ya. Jadi ini deket, kalau dari sana itu ada MTS sana, jembatan, terus depan sini lapangan ya, ini lapangan. Ini juga kalau sebelahnya ini ada bengkel ya, bengkel tambal ban. Di sana Juwana, terus yang
es gempol ini kalau lihat di sebelah kanan ya, kalau dari jualnya sebelah sini, kalau dari tayu sana sebelah kanan, tanya sebelah sini.